istriku. Sinong Prabowo Maya hangada kapurakan bismillahirrahmanirrahim. Subilagi hangar komandangi jagat sing nung pratandha wis duka pahyaning mangsa kala. Dumawaing mepesen dumawaing kodrat. Saking pasane Gusti Kang Murbeng Rat. Gusti Kang Murbeng dumadi Gusti Kang Maha Kaosa. Monggo pilasa maha welas maha asih nggih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wonten kalenggan menika tetaing Gusti kang asipat jalu ya priya tinampi wanita. Nggih Mas Bagus Slamet Riyadi. Hamukuti ayu Siti Nur Hidayah. Arsa kadhapaken balang biralang gantal ingkang kawujudan saking sunuti sadah ingkang patemu resik lininting lan sarta tilang sulam lawe menang monggo surasan sikang sinandipun alipun bebalan gantal kepareng pinanganten putri Dia Ayu Siti Nur Hidayah kepareng jawat astane panganten kakung minangka atur pangabekti kenya dhateng priya. Nule mandhap saking jembalan pengantin putri nyaketi Handika saha Bokor Kencana sama pengadani tapak Andika tepi dantikan. Andika andikan kinapa kodo padane sang pengantin kakung pecah biak sanalika. Pecah Handika sesumurti mratandaken pecah nalar budi boten kalungkur jroning nala golong gelek. Kepala wing tekad arsa bangun bale wis melelumban samudrayane bebrayan agung. Purnanipun pidantikan nulis sapanganen putri amiji padane sang kakung Mas Bagus Slamet Riyadi. Kanthi tirta sekar triwarna tirta banyu sekar kembang tritelu. Tegesipun banyu kang kawal kembang telu warna nggih sekar kantil mawar melati. Lodo kadanan adicara panggih nulis sapenganten putri dilunjung dan sang kakung kajebalaken jinajar surut jembalan kadhaken tumujing sasana wisuda krama ganti kinalmatan gira temanten. Rampak katon atuk renuntungan kelamun sinandra prabane sampaten kakung kembo-kembo satataning dewa kang mangke jawantang kadya Bathara Kamajaya sinisian Dewi Ratih saka kahyukan cakra kembang. Kadhalekare santepanten kalitung sampun dumugi sasana kang tinuju nenggih sasana wisuda krama. Rancane adicara wisuda krama mawa adicara bobot timbang uti timbang traju. Bobot timbang uti timbang traju mung teges
bilih tiang sepuh ingkang tamban sinde ban siladan ora beda bodake putra mantu menapa dene putra pribadi. Sawetawis Kanjeng peparing dawuh marang Kanjeng Rama kanthi kawijining lesan. Duh Pakne, kinten napat pundi antawasipun Mas Bagus Slamet Riyadi kalian Mbak Siti Nur Hidayah Pak. Yo boe tak timbangke dhisik yo boe. Kaya pun rambut iki Bu Ayu ndang dirahno pune saged dijemur Pakne. Lebdo hamba betimbang kang putra kali. Nuli Kanjeng Rama hami sudha krama. Kanthi maluku puja dumateng Gusti kang murbeng jagat nenggih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Ibu Bapak Kakak Kawa adik-adik niatin sun arsa nggahaken putraku sak kelana ing Taman Sidomulyo ya Taman Sidomukti ing tlatah Dusun Bantarsari Desa Bongas Kecamatan Watu Kumpul Kabupaten Pemalang kanthi adeg-adeg Ibu Pertiwi sedulur kiblat papat Pandulu Jati Waseso dudu pasane manungsa pasane Gusti Kang Maha Kaosa sing nandur sukma sing ditandur sukma sukma sukmena nalari budi buden kaluhur muga dadosa keluarga ingkang bagya mulya keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah pinarikan putra putri kang sholih lan sholihah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sampun kepareng pedhalenggah kanthi ngandika kasar kucuk dudu sanak dudu kadang nanging dadi sedulur minangka pratandha jejering kakung ya priya paring buka wastra Pokok pangan Mas Bagus sandang wis menika papan tegesipun pengantin kakung Mas Bagus Slamet Riyadi wajib paring sandang pangan papan ingkang garwa kinasih Kedhi Ayu Siti Nur Hidayah. Bagaimana tanpa pepindhan sang Biayu napi wujudi kacar kucur tinadhan sindure gendatan ala parebel kang satiji mengku mratandaken jejering garwa ingkang gemi setiti lan ngati-ati minangkani wanita utama wanita wanita Ponangipun ngadani kacar kucuk kepareng pirangaken putri kepareng arsa nyara widyaken tuwi nyuwun dawuh paprayogi dumateng Kanjeng Ibu menggah pamutri kula kala punika peparing dawuh marang Kang Putra menggah pamutani gunaya kaya peparing sakaku sedaya ingkang sampun katampi laku pedak dipun syukur Sebenarnya jroning kendhodoken sala supadi saged digunani tumrapi ngalam bebrayan. Bejeng itu tetapi saged kinarya minangka pawitaning gesang sesrayang. Nanging perkataan itu cara
kacar pucuk pareng kalajengaken kembul bojo kembul kowe bareng bojo iku dahar tegesipun dunang tinulang tulan tinulang mengko teges sekinasian tresna napa wujudana mriku sega penaleman sambel goreng mila kamu babar ing tresna kababar ing dinten mriku dalbang monggo Kang Mas daranipun dipun sekesaken iya Dik enak banget iki sapa sing masak Dik kula piyambak Kang Mas enak kepok nggih monggo dipun sekesaken Kang Mas ngalor-ngalor mawon Kang Mas nggih sampai cekap hanya kapeng pun dahar kembul niki nijokan Tirta Pawitra Tirta Pawitra kang dan cangkir beling minangka pangajak mugi tansah nancang pikir sarana eling marang kurbani Gusti Nule madhut matek kukuh bago datan kenggo perkepuk monggo Kang Mas dipun sekensakaken anggenipun dahar tunjukanipun monggo Kang Mas iya Dik rasane adem banget Kang Mas kaya dene atiku Dik ayu jan rasane adem epok nggih monggo dipun pramitaken mawa sebrang panggang utawi dari itu setelah panggang menurut kesempatan Ramadan lho telungan daya dinayang anggenipun nyupadu pangupon sibuk modene dari kumpil kok pandungo mugi tansah dirungkem dening sedaya para pituno menurut cipta-ciptane samatan kaku panganane keting purwa dosena wetang dumadi utawi purwani gerakan bisa tempatan kali dibagi Kanjeng Rama sampai bulan antara ini dumadi itu mulai harus sesuatu tempat